masih bingung kayaknya om. Mikir kayak bocah harus sekolah gara-gara wayahe gawean sepi kok piye. Pak adol opo orang sing didol. Tapi ki bocane ora tak pikirke engko gak sekolah. Yo precarane aku bodoh po ki bocah mek aja bodoh kaya nyong. Lah tapi duit enti wong aku ora deblek duit. Duh, mau kelar. Kelar. Lene kelar. Apa dol? Mrene om. Apa sih dol? Saya pikir terang oreme undang-undang. Kene njekok kene, aku ana penting karo kowe. Iya ra, jangan tangi duit. Kene njekok. Ono apa dul? Kowe Pak Rendi. Ono muni. Lah Pak opo rendung ni? Adol pit. Yah, beneran klar. Pancen nek wis rejeki iki. Kene sing paring dong muni tangkene ono ring pambayari. Wani piro dul? Kok wani piro? Kowe maneh nyemeh. Wong aku ora nduwe duit ora. Lah kok ngendek aku kok ono apa dul? Oke klar. Aku ki butuh duit. Ah, ya padha. Lah terus kok tak opo? Lah sampean kan Pak Adol Pit. Lah engko nek payu, aku tangi 200. Ngawur. Ya ora ono. Wong pit ki paling tak adol payune 200 selawe. Lah wis e ono. Tangga aku 200. Lah terus aku meneh opo? Nek mau sile kowe 200. Oke, tak hitungke klar. Kowe kan adol pit 200 selawe. Yo. Lah selangga aku 200, lah nang kowe selawe. Mending sih. Mosok aku sing ngadol umane sithik. Lah timbang ra umen, jajal. Pikir. Mungkin nek ra kanca pinyong ora. Sik dul. Karo kowe kaya butuh duit nemen ki panggo apa? Ya kuwi lah. Aku butuh duit nemen. Anakku ki urung bayar SPP. Lah bocahe sinane Pak Mangkat. Lah aku ki Pak Delopong ora nang tak dol. Kae pola siji pi tak kontrakke. Nah terus kowe ade sing ngendi? Yo kanthi ya klar. Ora melas sih kowe. Berarti sarser karo aku dul. Coy sing ngenes nyong. Lah kowe nang opo? Aku ki yo. Pak Adol kuwi panggung liron gendeng. Lah gendenge nang opo klar? Widul. Gendenge tanggoku udah pecah kabeh. Karang kowe eko-eko wis tuwa blek jalan dolanan layangan. Kok dolanan layangan? Lah opo? Didi kok dul. Pri klar. Nyoba ngomong tapi kok jogondo-gondo. Yo, pri. Didi tanggoku sing ayune por kaya aku ngerti kan? Heeh. Lha kuwi sore-sore aku liwat ki si adus. Bata. Kecak-kecik nang kolah pir-pir-pir-pir. Aku penasaran tak penek dul. Tak penek nganggo ndo dul. Bejane tak silih-silihke. Penek iki yo gendenge tak pluratke siji. Tapi katoke tanggung dul. Ya terus gendenge iki tak buka iki dul. Sok katok kabeh. Lah sithik adus ki klethok. Sepeke. Aku kaget dul. Langsung pluar nang kolah dul. Aku cemplung kelai dulu, dia pecah aku. Bener, gede dia. Nanti cemplung kelai dulu. Dan aku di seneni tak? Ya orang seneni dulu, paling aku kan lironi gendeng itu. Mulanya kue, aku adol pit. Ya kue, ada pit. Lanyung terus priying, gue bayar SPP nih. Mau kue bedul. Nyelih duit tarno, tak ter. Ya apa tarno duwe? Duwe dul. Kayak ini barak dol sumur, sakset karo timbune. Nah kok bisa ngerti? Ya ngerti ya, orang ingin ngeter COD ini ya. Ya bisa ayo. Eh, ya dulu. Bapak sih nama harus di ini. Cuk.
gini kok gak ngerti lah kamu, aja nyangkanya ada apa kayak dengaran? Kok gini aku merindiki sepindah silaturahmi lengkang kapeng kalih kula nulung duledi arep nyelit duit sampean leres no nopo sing disanjang ke Kang Moklar kula niki butuh arto lah priye dul lah kowe butuh duit kok ngomongi karo aku lah dari Kang Moklar sama duitnya akeh priye klar lah wingi kowe biar adol sumur sih wong ora sido dibayar kok klar gatal lah sale wingi kan COD ning bendo klar oh nah terus konone iki ngecek sumure klar sumure iki malah sik ngendut ambeh aku urung tak perpanjang selama rong tahun iki klar lah terus priye no ya tak go balik klar tak bongkok konone wegah kone mana yang urung kaki wes kabar-kabar dule di nopo kie lah terus aku priye iki no klar oke baik dul, tayle ke. Saiki kowe rengon kaji kaslan baik. Kaji kaslan ki nek urusan pendidikan ki mesti bantu dul. Lah kok kowe sorotin no? Contohnya aku biyek dul, zaman kuliah ki yo. Aku ra iso dibiayai wong tuaku. Kaji kaslan ki langsung andil nganti di dolke kebo loro nggo mbayar kuliahku dul nyampe rampung. Batah. Topo nemen no. Klaro. Pancen dul. Kaji kaslan ki wonge kok kuwi dul, dendi nek masalah pendidikan ki diprioritaske. Bantune temenan andul. Janji wong kaya kaji kaslan kabeh ya. Dana bos ora kanggo. Kalau ngerti kok kuwi ki lambe meneh langsung rene kaji kaslan klar. Ora usah nguntarno. Nguntarno podo bae cicir. Lah nyung klalen dul. Gara-gara numpak pit ambruk aku hilang ingatan ya terus iki pikir no kan ini kue saiki langsung nonton kaji kaslan bae dul lah iya lah kue pakai lurak no ora klar lah aku engko titip bae satu no lah kue pire dul pira butuhe 200 ya lah sayo linjo masih dul modalan entar sedang opo lu kena entar nang datang pilihan kan ana wong iso bayar iya cukup kowe kan lah yo pelem akeh kok iki kok menampene sing panebas aku nebas ke film yo, sorry yo. Film yang buah kan biasanya tak tuntung tonggo-tonggo ngono buat ditebas. Ringan yang orang duit totok. Kadang film pun mau tak tebas ke yo ramember. Masa wong suki nebas ke film. Es tau es buah es tak unduh ngono kyo bu. Tonggo-tonggo tuh bener yang jalan pakai cincin jalan pakai cincin tak kon apa sakarpe. Kadene nyong kroket lem saiki sira mampu satu itu. Wah, kasih kul, ngarep kul. Assalamualaikum, Ci. Waalaikumsalam. Lho, ge panas-panas tuh tekan kene do nopo iki? Nah, iya Pak silaturahmi, Pak Ci. Nah, juga kene juga. Dadi dinan biasa panasan ya. Loro Pak Haji. Ah, pinterne loro. Sebab saya ini memang kudu diburu tuh. Ora iso teko. Yo yo Mas. Ora gas le pakem kuwi ana apa dul ngene iki dul. Ngerak penak Pak Haji. Ora pernah bias dari ngono aku kan. Isin aku ne Pak Haji. Ora apa ini isin kayak biasa wong koyo karo wong liya tok kae napa semene. Rai, aduh, boleh. Isin Pak Haji ngomong. Ade kelar. Iki sak menit dule dia no ono kepentingan opo kok ono isin-isin nopo iki.
Dulediki butuh duit Pak Haji. Oh, butuh duit. Pak nggum bayar SPP anak. Nggum bayar SPP anak. Iya Pak Haji. Jadi anakmu berarti mau sekolah gitu. Yo yo Haji, pendidikan kan penting. Wah, bener tuh. Tapi kowe waktu iki kesulitan urung bisa bayar SPP Pak Haji. Lah apa kowe ora nyambut gawe? Iki wayah kok ki gawean sepi ji. Wingi be nyong ngetem nang bendo be ngasih seminggu ora sing ngundang. Apa ora ono sing kenal kowe? Belum, ora kenal kowe. Kowe diarwaruwi Maryono ngomong karo aku nyuruh weruh dule dikas. Wong arep ora. Lah maksudnya ngundang priye? Ya maksudnya apa ngejak kerja kok kowe ji. Kan kono nggo ngetem-ngeteman wong yang begawe, begawean. Jadi kita butuh duit, merene, anjok dulu. Lah yo, bocah saiki dulu, klaro. Kadang kene wong tua sing nyambut gawe ni rukoso saya ngumbiayai bocah sekolah. Wici. Lah kadang sing di sekolah iki mbambu ora merhatike pelajaran ni. Ora gelem sinau, rada melas karo wong tuwa. Nah iya, kene kene usaha percarane bocah iki pinter pe iso dadi wong sing berguna ngono malah do sekolah mbangku. Anakmu sekolah kar? Anakku sekolah. Loro-lorone. Loro-lorone. Lah iya, lho kuwi sing dadi bocah iki mbok istilahe pengertian lah wong karo di sekolah iki yo belajar sing pinter. Aja ngegame ora terus. Lah kuwi ding Mas, do nganu burung, mangan burung. Wis do. Wis do lho. Wes aja, wes mau nang kono nang dalan. Ah, sing bener. Oh, iya, karo marung. Ora susah royal. Iki suaya setengah yo. Kene Pak mangan mangan buring ngemano kae bojoku masak. Wes mateng kok, Ji. Wes mateng enak malah wae malah. Ya. Heeh, nganu apa gawe mau tak kon gawe guli onto. Heeh. Hah? Ontone tuku klar online. Online. Bisa Odi dikirim ke mana sisan. Cek Odi aku ketemu nang bendo mau pertolong kaya. Dan buan ke Pak Mangan. Kaya bujungku sih dulangan naik. Kaya nang Arab kok. Bujungmu nang rumah bawa masker kan cik. Iya kelar, wong bujungku kena candak lebu siti wato. Iya lumrah kah, wong-wong suki. Seperti cilianmu dulanan udan-udan. Pokoknya serah bakal meriang. Wong pelarat kan kebal. Wong larat tapi penyakit kowe kok melas ki. Lah iya. Aku pici wae nang mriyang ki yo. Ring puskesmas ki si antri to wis mari ci. Kok kuwi yo. Si antri to. Pengerten lho karo hawane iki. Penyakit to pengerten. Lah iya kan pangeran ki adil to. Ora usah ngobat. Wis mari. Kaya nyong ki antri to ki wis mari. Mambu obate to wis mari. Nah, kok kuwi pancen ki karena Gusti Allah adil kan. Lah kowe pernah butuh duit berini kira-kira nggo SPP napa ki pira dul? Aku butuh duit ora akeh ta Ji. Pira dul? Mung 2 juta. Duh. Kena 200 po iso 2 juta. Duribet sik lar. Jangan SPP 2 juta. Ombar SPP pangdulangan micet. Preci. Jare sampean kan bluboh, lanjupo terkenal kan nyopo. Dermawan, pemenang wong nek urusan sekolah. Oh, yo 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 wis terkenal, Dul. Tekan ngendi bae wong ngerti kabeh yo seneng bantu. Ha iya. Pemenang urusan sekolah. Pemenang kuwi anak wong wong ketek wis tak sekolah-sekolah ke, Dul. Putih, Bro? Kita. Tak jupuke, Dul. Pentol ya, Kang. Iya, Dul. Sugih saiki rapati ana men po, tapi si blubuh pancen dulu kaji gaslan blubuh suara umum nanti kekek bisa di sekolah ke iya kan lah kue bian sekolah pura kelar ora dul berarti kue kalah karo ketek kelar ah hidup nganu dul rong juta itu Ji duit ngomongan ya wis ya suun Ji ya moga Ji ya wis tah nyong rasi do pasang untuk